jajal sesuk ya nek poso jenenge tarwiyah. Wong Mlandangan sing poso karo ora akeh endi jajal? Ora. Mergo poso ki malah luwe nak ora apa. Tak peseni, poso kuwi kangge sangu lek wis mati. Mula Kanjeng Nabi dawuh sapa sing poso tarwiyah Arafah dosane sing wis kliwat setahun di ngapura sing arep teka di ngapura. Lho lek urusane kan akhirat ayu ya. Mulai eman-eman sesuk sing petuk poso tarwiyah poso, sing petuk Arafah ya apa? Poso. Eman-eman. Kula mboten pas saged poso lho Pak Lukman, kula pas uzur niki. Oh, lek sampean ra iso poso, mergo nampa tamu menstruasi ya ora usah poso. Tapi tak kaya amalan, masak sing enak, sedekah nang ngene sing poso, ben sampean oleh ganjarane padha karo sing sapa wong mbukani wong poso kuwi ganjarane padha karo sing poso. Sampean krana ra iso poso yu masak enak. Terning ini tanggane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah yo luputku iki mah ora iso poso. Milik karo ganjarane poso jadi Pak Lukman iso menghapus dosa 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Iya yu sampean gawe buka ben aku oleh ganjarane poso. Tanggane langsung ya Allah matur nuwun alhamdulillah tapi luputku yo yu iki mau aku yo ora poso. Wala sampean ra poso to ora. Lha iki aku ya masak. Ayo lek ngono budal ning ketua muslimat. Sapa ketua muslimat Mlandangan? Bu? Ayo diterni rono, wong loro budal. Ono assalamualaikum, waalaikumsalam. Yo kok padha nggawa rantang ki nyapa sore-sore. Niki Bu jenengan ketua muslimat, sakniki kan poso tarwiyah kali Arafah. Kula mboten saged poso mergo uzur. Mau dalu ngrungokne pengajian, nek pengen oleh ganjarane terus kan bukane wong poso. Biyoh kok padha beneh to, tapi luputku wae iki mah aku ya ora. Lah terus piye niki? Lah iki aku ya mau poso. Lah terus pripun? Aku mau iki sadurunge bedhok kok petuk Pak Lurah. Pak Lurah iki lho mlakune kok mlembung. Sawangane lambene garing paling ya apa? Poso. Ayo wong telu akhire budal sowan ngene, Pak. Pak Lurah kon jaba kon jero ketok. Lha kok ana wong telu nggo rantang. Langsung Pak Lurah metu. Nyapa? Aku ya ora poso. Tibane sak Mlandangan gak enek sing. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula kalih panjenengan bakal ninggalne donya niki. Dunia itu akan kita tinggalkan. Bahasane Roma Irama, pesta itu pasti berakhir. Jenengane cara ditawani karo Allah. Umur dawa karo umur cendhekno milih pundi yu? Dawa. Lek pilihane telu umur dawa, umur cendhek karo ora mati-mati. Milih pundi yu? Wong pilihane telu kok ora pengen barokah. Kon ngalor apa ngidul kok mendhuwur. Umur dawa, umur cendhek, apa ora mati-mati? Loh, lek cara kula mending ora mati-mati. Lho napa enten manusa ki urip terus ora mati-mati? Enten tibakne, Pak. Enek wong ki ora mati-mati, kutah. Kakean sing disuguhne. Sing nyuguhne campur grogi. Wis koplok sing kelengser. Iya. Walah. Iki jane toko apa pengajian iki. Wis kok wabe kok suguhne. Iya. Wis lengsere gak mbok kekne aku pisan.
Lagi terus bukan piye aku. Oh ngono. Lebar kok ditinggali kon nunggoni apa kon ngombe aku. Manusa ki jane lek iso urip terus ra mati-mati, Pak. Lho napa enten ta manusa ki urip terus ra mati-mati? Ning Blitar niku enek makome Insinyur Soekarno, Presiden Indonesia pertama. Niku Pak Karno niku dimakomne teng Kota Blitar. Pak Karno niki lek tak ngen-ngen kok urip terus to. Ora mati-mati. Lah kok saged lah bendina nampa tamu ki? Pak Karno ki masyaallah bendina nampa tamu. Kom Blitar, luar Jawa Timur, bahkan luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Pak Karno ki wis sedo, tapi bendina nampa tamu kaya wong urip. Lah awake dhewe ki urip ora tau nampa tamu kaya wong. Jadi Pak Karno ki mek ketoke tok tibane sedo, tapi hakikate jek urip. Lah bendina nampa tamu kok. Lho Pak Karno ki bendina dibahas wong. Kejan kaya wong urip lho. Pak Karno ki bendina dibahas cah SD, SMP, SMA, kuliah, pos kampling, prapatan ning warung kopi bahas Pak Karno. Pak Karno ki wis mati. Tapi bendina dibahas wong kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Lho wong iki lek iso urip terus yo ora mati-mati. Yo. Pak Karno ki pun sedo tapi fotone iki didol payu. Jajal wong melandangan sesuk foto wae terus dolen ngono. Lho Pak Karno ki pun sedo, Pak, tapi fotone iki didol iki lho jek payu. La ilaha illallah. Lah awake dhewe ki urip kok fotone didol malah meden-medeni lho. Jadi enek uang ki mati kaya ketoke, ya Allah hakikate jek urip. Sampeyan tidak teng Jombang enek makom jenenge makome Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Gus Dur jan masyaallah tamune. Sampai makam ditutup sing ngantri berjam-jam iki cek kanten, Pak. Pengen sowan ning ngene Gus Dur lho. Padahal pun sedo sing sowan kok kaya ngono akeh lho. Jan kaya wong urip lho. Gek wong sakmono kae kabeh sowan ngene Gus Dur ki nahlil. Gek mulih ki sitok ora enek sing digawani berkat lho. Jajal wong melandangan ngenekne sewon terus ngundang tanggane ra digawani berkat muliye. Kok viral ning TikTok. Jadi enek manusa niku mati mek ketoke, urip mek ketoke. Lha Sunan Ampel pun sedo lho iso nguripi wong urip iki. Lha Sunan Ampel iki lho yo. Bakul jilbab, klambi, rok, bakul sajadah, rukuh, bakul tasbih. Lantaran Sunan Ampel makome lho Sunan Ampel iki wis sedo iso nguripi wong urip iki. Lha wong iki lek apik. Lho tenan mulai bakul ote-ote, weci, tahu wisi, bakul sego, masyaallah perhotelan, bis, elep, sopir, sembarang, masyaallah jutaan orang. Iki iso urip lantaran Sunan Ampel. Sunan Ampel wis mati tapi kaya wong urip. Lah nyapa? Lah iso nguripi wong urip iki. Lah awake dhewe urip kok panggah nganyel nih. Malah tanggane iki ndonga muga-muga ndang mati. Bu, awake dhewe iki bakal mati. Lek pengen urip terus, Pak peseni siji kudu duwe tinggalan. Wong ki Pak mati kok duwe tinggalan kaya wong urip. Ning melandangan rung enek musola. Lha kok enek wong bangun musola. Kok sing bangun ki mati, kok musola jek urip lak kaya wong urip. Mergo nyapa musola ki dadi tinggalane.
Sing bangun musala niki sing wakaf tanah niki namine sinten, Pak? Wis diwakafin apa dereng? Sampun, sing wakaf Pak sinten? Pak Suwari pun sedo napa dereng? Dereng. Pak Suwari dereng sedo. Pak Suwari tak omongi, sok sampean bakale ya sedo. Mbuh dhisik jenengan kula keri napa kula keri dhisik jenengan ra roh aku. Loh, Pak Suwari niku sok sedo, tapi Pak Suwari sedo kaya wong urip. Lah nyapa Pak Suwari sedo ra iso salat? Lek musala iki digawe salat oleh ganjarane salat kok. Lek ning musala iki enek wong ngaji, sing wakaf, sing bangun musala iki lho oleh ganjarane ngaji. Senajan wonge wis mati gak iso ngaji. Dadi wong iki lek duwe tinggalan kaya urip terus ra mati-mati. Ning kene rong enek musala, sampeyan bangun musala, kok musala jek urip, sing bangun iki senajan wis mati kaya wong urip, Pak. Ning Melandangan rong enek masjid, sampeyan bangun masjid. Kok masjid ki jek urip, sampean pun sedo, sampean kaya wong urip. Lah nyapa lah masjid iki dadi tinggalan sampean kok. Ning masjid enek wong wiritan, sing bangun masjid oleh ganjarane wiritan kaya wong urip. Ning masjid digawe salat riyaya. Sing bangun musala ki oleh ganjarane salat riyaya, gak usah salat riyaya lah kaya wong urip to. Ning jero masjid digawe deres Quran, sing bangun masjid iki oleh ganjarane deres Quran kaya wong urip. Tibakne wong iki lek pengen urip terus kudu duwe lek wong lek wis mati lek iso duwe tinggalan, Pak. Wes tak apresiasi sing bangun musala iki. Iki lho sing darani ibadah hebat ki wakaf niki lho. Wong wis mati, dina oleh ganjaran kok. Ning kene rong enek TPQ, sampean bangun TPQ. Sampean pun sedo kok TPQ jek urip, sampean kaya wong urip. Lemben dina cah TPQ ngaji, sing bangun iki oleh ganjarane ngaji, gak usah ngaji. Ning kene rong enek majelis yasinan tahlilan, sampean nggih majelis yasinan tahlilan, kuwi tinggalan sampean. Sampean sedo kok majelis yasinan jek urip kaya wong urip, Pak. Lho penak wong urip lek iso duwe tinggalan. Ning kene urung enek majelis otuk. Terus enek wong nggih majelis otuk, bih mati ning alam kubur ki ndase tutuki karo malaikat. Mergo duwe tinggalan majelis. Lho. Lho lek ngono kesimpulane piye lek durung mati, urip ning donya lek iso berjuang. Mampu berjuang gawe musala, gawe musala, mampu berjuang gawe masjid, gawe masjid, mampu berjuang gawe TPQ, gawe TPQ. Mampu umpamane musala niki urung enek pengajiane, sampeyan enek pengajian rutin. Pendak Ahad pon umpamane bar salat subuh. Lho kok pengajian ki jek urip, sing ngrintis pengajian lho wis mati kaya wong urip kok. Lah sampeyan eling-eling berjuang niku sak mampune. Nek awakmu mampu bangun masjid, bangun masjid yuk. Beh, kula mboten mampu Pak Lukman nek bangun masjid. Lah mampumu apa? Bantu bangun masjid semen sak-sak, titipo sak-sak. Kok semen sampean sik mancep ning masjid wis senajan sak-sak. Kok masjid ki jek urip, sampean oleh ganjarane terus gak mati-mati ganjaran sampean. Sak mampune. Sak mampune. Sak mampune. Ora sah ngoyo. Wah kula lek kon tuku semen mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Kula tak ngewangi usung-usung teng masjid pembangunan niku lho, melu nukang. Ya wis nukango, melu nguli, ya wis nguli ya. Kok masjid ki jek berdiri kokoh. Sampeyan duwe tinggalan iki lho, Pak. Mergo masjid iki musala iki ora iso dhewe, Pak. Ki enek tukange iki. Nggih napa nggih? Sampeyan kok mampune bantu genteng sitok, ya wis nyumbango genteng sitok eliyu. Kok gendang sitok jek dinggihmu selama musala ki jek urip sampean koyo wong urip. Beh kula lek kon bantu duit ra duwe Pak Lukman tenaga ya ora mampu, ora iso nukang, ora iso nguli. Lah iso apa to yu? Kula iki sagete masakne tukang sing kerja teng musala niku. Wis masakne ae pancen iso masakne kok. Pancen nuwek nak uwe kok. Nak nuwek. Tenaga ya arep nukang ya nak uwat.
Isone ngewangi jangan ya jangakno ben didahar tukang-tukang sing nyambut gawe ning masjid ning musala niku berjuang kuwi sak mam. Bayuh kula lek kon ngewangi masak ya ora mampu. Lah iso mopo? Kula niki isone ngimami musala, sampean bantu Pak ngimami musala niki. Kok musala ki jek urip mergo sampean melu ngurip musala sampai sok dadi jariah sampean. Aku isone mek ngramekne musala iso aku ki mek jamaah yu ya wis jamaah yu. Lek wis jamaah ora iso ya wis mati ae yo. Lah kowe urip arep nyapa? Ngewangi ora, wakaf ya oh ya. Ngewangi masakne ya oh ya, jamaah ya wis mati ae. Yo, Pak Lurah rawuh niki. Pundi Pak Lurah? Oh ya Allah, nggih. Aten. Nah sampean bangun TPK ra mampu. Mampu kula Pak Lukman mulang TPK ya mulang yu pancen mampune mulang. Lek ra mampu mulang ya ora usah mulang, malah ngrepoti cah TPK kuwi nggo. Lho pancen isone mulang. Oh Pak Lurah iki lek kon mulang ya ora iso. Lah terus mampune apa to Pak Lurah? Iso aku ki nyangoni bayari guru-guru TPK. Ya wis sampean bayari Pak Lurah. Sampeyan sangoni ngono lho. Wong pancen mulang ya nak iso. Waktune wis ora enek kok. Dadi berjuang ki sak mampune. Kula niki isone mek ngaji ngeten iki, Pak. Iya iso aku ngaji wis ngomongi ayo musala diopeni. Lho aku ngomong yo musala ki wong-wong semangat. Ya aku oleh ganjarane. Pak Lurah yo aja ngaji bagiane beda. Aku lek kon ngaji kaya Pak Lukman wis mesti ra iso. Lah isomu apa Pak Lurah nyangoni Pak Lukman? Ya sangono-no. Blas ra keplok-keplok. Lha wong sakmene keplok-keplok lurahe panggah meneng. Iyalah. Lurahe bingung. Aku wingi nali ngaji ning desa iki jenenge Rembang Kepuh Kediri. Lurahe wedok, ya tak omongi ngene iki soweneng. Akhire ya mulih ya nyangoni. Padahal lurahe wedok lanang kok ora nyangoni. Mboten Pak Lurah. Niki mek ramen-ramen Pak Lurah. Ngene juga ning YouTube kiai kok mbahas sangu. Ngene iki mek jenengan ben ora jenuh. Jerene ngaji ki lek kenceng kaya jaman biyen ngombe jamu dicekoki pahit. Biyen iki ngombe jamu dicekoki, jamu tapi dicekoki mergo pahit. Jamu saiki lek model pahit ra payu. Saiki enek jamu rasa stroberi, rasa apel, rasa mangga. Jamune panggah, ngono lho tapi diombe enak, ngono lho. Ngajine ya panggah, ngono lho tapi ya enek rasa stroberine, ngono lho yu. Ngono lek enek guyone sampean mulih terus muni, kamu jane kiai kamu ngomong apa kemu to. Ngaji kok kenceng, ngono lho. Wis yo kudu duwe tinggalan. Mula kadang-kadang Pak Lurah, Pak Harto pahlawan nasional, diangkat jadi pahlawan. Niku kula lho, sampean oleh cocok oleh ora. Ya memper Pak Harto ki tinggalane akeh kok, Pak. Lho, Pak Harto iki gawe masjid ki sekitar 999 lho, Pak. Terlepas dari manusia ada kekurangan, itu pasti, Pak. Pasti. Jenenge Pak Harto ki yo manusa ki ora sempurna kok. Tapi kan Islam mengajarkan kita jangan melihat kekurangan, tapi kita lihat kelebihan orang lain. Lek ndelok kekurangane wis ora hati-hati. Lho Pak Harto ki bangun masjid 999, Pak. Jenenge Masjid Muslim Pancasila. Mungkin ning Nganjuk ya enten kira-kira. Lha wingi nali ngaji teng Tuban itu Masjid Muslim Pancasila. Niki sing damel Pak Harto. Kula diceritani Pak Harto itu bangun masjid 999. Ya Allah, Pak Harto iki tinggalane akeh ibane. Lho masjid 999 iki jamaah kabeh bayu.
Masya Allah. Pak Harto ini ninggalane puskesmas Pak, dibangun puskesmas Pak Lurah. Niku sekitar 7.500 Pak. Sekitar sakmoten. Jadi puskesmas niku biyen tinggalane Pak Harto lho niku. Pak Harto iki ninggalne gawe SD Impres. Niku sekitar pinten nggih? 150.000 lek mboten salah Pak. Jadi Pak Harto iki tinggalane akeh. Mulai iki presiden saiki karepe ya teru-teru gawe merah putih kuwi. Kuwi tapi mbuh apa tinggalane akeh apa utange akeh kok gak roh aku kuwi. Lho niki bangun to Pak Prabowo bangun karepe ya duwe tinggalan. Karepe ngono lho. Yo. Dadi karepe wah ben desa enek Pak koperasi merah putih. Kula pancen sok dadekne barokah ya hebat Pak Prabowo. Tenan. LMBG barang ini, wih, saiki mak cah-cah isuk ora tau masak. Anake mulai sekolah ora tau ditakoni, enek PR apa ora. Takone mesti mangane enek lawe apa ora ngono. Saiki ora kaya mbiyen, awake dhewe mbiyen nek anake mulai sekolah ditakoni pelajarane apa. Saiki ora mangane lawe. Lah sekolah nyingeki mati ya enggak. Kene ya. Jadi anakmu kok takoni mau buahe apa, lawe apa ngono ya. Gek tibane makan bergiri gratis sih anake ndak doyan, tibane sing seneng ibuke. Tibane anake ndak madyang. Lah aku ndek ponakan loro ki ra tau dipangan ya Pak, digo mulih. Jadi sing mangan malah mboke. Nggih ta, urip ki lek iso siji duwe ting sadurunge awake dhewe ninggalne donya iki awake dhewe kudu duwe tinggalan. Krana nyapa wong ki lek duwe tinggalan mati mek ketoke hakikate jek urip, mula urip ning donya lek iso berjuang, Pak. Ngoten. Iki alhamdulillah enek musala. Iki sing bangun iki ya wis wah masyaallah. Apa meneh wis diwakofne. Ngoten iki mangke ayo bareng-bareng diperjuangne ben dadi tinggalane awake dhewe. Sing mampu ngimami ya ngimami, sing mampu nabuh bedhug ya nabuh bedhug, sing mampu azan ya azan, ora usah royokan. Ngono lho, dadi kabeh iki manggen ning panggenane berjuang iki sesuai kemampuane. Nah, lek ngimami ndak mampu ya aja ngimami. Wong ngimami maca Fatihah ghiril migdu ngono lho. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngono. Sing mampu nabuh bedhug, sing mampu azan, sing mampu qomat ya qomat. Ngoten lho. Dadi berjuang niku Pak cara Imam Al-Ghazali kaya ngopeni jenazah kae lho. Ngoten lho, sing mampu ngedusi ya ngedusi, aja royokan. Ora enek to wong ngedusi jenazah ki royokan. Ora enek, tapi lek musala masjid gampang geroyokan. Carane piye ya? Lek enek sing mampu awake dhewe malah marem. Kaya wong ngopeni jenazah iki lho lek enek sing ngedusi kan marem ta. Enek sing ngafani ya wis, ngono ora ruwoyokan ngafani ora usah. Kabeh berjuang kuwi mapan ning panggenane dhewe. Siji awake dhewe bakal mati, siji duwe ting. Sing nomor loro. Awake dhewe iki bakal mati. Lek iso awake dhewe iki kudu duwe amal sing akeh, Pak. Ibadah sing ngene. Mergo awake dhewe bakal mati. Lah teng donya iki sing payu dhuwit. Lek wis mati sing payu ibadah. Ning kene tuku sego pecel ngangge salat apa ngangge dhuwit? Ngangge dhuwit salat ra payu. Salat ki ra payu Pak ning donya. Sing payu tuku sepeda motor iki gawe dhuwit apa ngangge poso Ramadan? Ngangge dhuwit. Terus sampeyan eling-eling ning donya iki ibadah ra payu sing payu Mula wong melandangan iki ning donya repot ibadah apa repot golek duit? Golek duit, mergo ning donya iki sing payu duit.
Sing payu duit Pak ning donya iki. Wis ta sampean ngibadah kaya apa gak kena gitu apa-apa. Gak kena. Ha iling-ilingen yu, solek wis mati kualik. Diwalik karo Allah. Duit gak payu, sing payu ibadah. Sampeyan nek wis mati ning alam kubur kok peteng, mbok duwe dhuwit miliaran ora kena ge tuku lampu, Pak. Sing kena digawe tuku ki jamaah. Jadi jamaah niku sok kena ge madangi alam kubur. Sampeyan duwe dhuwit triliunan ra payu. Lah mula ning donya ki lek esuk kudu sregep ngibadah. Mergo donya ki bakal awake dhewe tinggal. Lah donya karo akhirat iki dawa ndi yu? Akhirat. Mula awake dhewe mbelani donya nemen-nemen niku, donya iki lho sak pira. Lho nggih to, wong awake dhewe iki sok bakal mati. Mati niku pindahe manusa saka alam donya pindah nang alam barzah. Niku jenenge mati. Lek wonge panggah urip lho, dieling-eling lho. Ora neng lho wong mati iki. Mati ki mek istilah pindahe wong melandangan, teko melandangan pindah nang akhirat kuwi jenenge mati. Lek wonge panggah urip. Mula Kanjeng Nabi dawuh, manusa ki digawe makhluk sing abadi. Uripmu ki mek pindah. Ju'ila lakumul abadu illal intiqal. Hei wong melandangan, kowe iki karo Allah. Lah nyapa kok mulih? Oh, alam, sesuk sekolah. Iyalah. Ya Allah. Ki nggo kresek gudi lho. Melayu wonge. Ya ki lungguhe ngarep lho kok mulih. Wis aja nek sing mulih iki, nek sing mulih sitok tak dongakne muga-muga sing lanang wayuh. Anter wonge. Mergo sesuk wis tuwek-tuwek sekolah kene ya. Wis dieling-eling awake dhewe iki ora iso mati urip terus. Biyen awake dhewe dawuh Nabi iki mek pindah lho. Biyen ning alam roh pirang tahun ora genah. Mari ning alam roh dipindah ning alam kedua. Jenenge alam kandungan. Rata-rata 9 sasi 10 dina. Mari nang kandungan saiki dipindah nang donya, iki lho pindah ning alam ketiga. Jenengan dadi wong melandangan Nganjuk, aku dadi wong Blitar. Pirang tahun ning donya, Kanjeng Nabi ora mestekne, Kanjeng Nabi mek ngwehi arah-arah. Akmaru umati ma baina sitin wa sab'in, rata-rata umure wong melandangan kuwi 60 sampai 70. Ya wis niku ning donya iki. Unjul teko 70 enek tapi titik dadi rata-rata manusa ki ning donya 60 tahun. Subhanallah. Wis sing umure wis 59 punjul 10 sasi kurang 2 sasi. Ora sampai Agustus. Jadi Agustus wis ora menangi. Lho saiki golek umur swidak angel yo. Ayo sampean saiki cateten tangga kiwa tengen kuwi. Sampai tuku buku kosong terus kayak ana judul usia tetangga kanan kiri. Mulai kok cateti lak rata-rata isore swidak. Nah, aku ngitung 16 tahun tangga kula mati kena penyakit lupus. Rodok dawa 31 kulit tuku bangunan kecelakaan. Nggih, rodok dawa 38 44 49 53 58 wingi mudhune 56. Golek umur swidake angel kok. Wes saiki kabeh duwe HP, bisa dibuktikan. Ketikan Google usia rata-rata penduduk Indonesia. Wes, mulak dijawab. Karo Badan Pusat Statistik rata-rata manusia Indonesia ki mati umur kepala 4, kepala 5, Pak. Sampeyan delok kabeh. Mula rasa kaget lek sampeyan delok TV, selebritis ki lak nom-nom do mati to. Mulai Nika Ardila, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irina, Yana Zain, misanan kula Julia Perez. Nom ngapal ndelok TV. Ndur mangsamu nek kiai wiritan ya ora ndelok TV barang.
Aku iki kiai ya wong biasa, ngene iki mripatku nyawang wong ayu ya nah. Aku ya batin iki bojone coto. Dongge sampean roh bojone Naswa Shihab kae 48. Sampean roh Dokter Os sing tukang ngomong di kesehatan kae mek 39. Bareng ngono enek artis ndek lemu jenenge Preti kuwi 35. Dereng dangu jenenge Mpok Alpa kuwi ya 35. Disusul malih karo jenenge Vidi Aldiano kuwi ya 35. Nggih ta, ponakane bojo kula malah 28 taun niku mati jenenge Vanessa Angel. Kecelakaan. Iya, saniki tenan golek umur swidak wis angel. Selebriti sing umure dawa mek sitok, Mbah Surip tok. Iki sing umure 70 barang enten iki. Hati-hati. Kuwi cara anune wis teko gapurane kuburan ngene lho. Kali jogrok ning ngene tok kuwi. Iki sing umure 70 batin cangkemmu ngono. Nuwesu dhek wedi. Dadi manusa ki mek pindah. Mari ning alam donya terus dipindah ning alam keempat. Jenenge alam kubur, alam barzah. Mungkin suami jenengan Bu, mungkin istri panjenengan Pak, orang tua panjenengan, mungkin anak jenengan loh. Bahkan mungkin cucu jenengan wis enek lho sing pindah ning alam keempat iki. Gek ning alam kubur lho pirang tahun ora genah. Bahkan enek wong iki ning alam donya karo ning alam kubur wis dawa ning alam kubur. Imam Nawawi iki umure mek 45 tahun, ning alam kubur wis 800 tahun lho, Pak. Imam Syafi'i ini umurnya mek 54 tahun, ning alam kubur wis 1200 tahun, Pak. Sunan Ampel ini alam kubur wis 540 tahun, Pak, sekitare. Jadi manusia iki wis enek ning alam kubure karo ning alam donya niki wis dawa ning alam kubure. Beh, ngono ki lek kadung belani donya sampe koyo ngene lho. Musola nyanding jamaah ngele. Kadung ning sawah ra mulih-mulih iki sawah nek munggarap sampai kapan? Lho musolane diseni. Donya mek suwidak ngene belani sampai ra salat. Padahal akhirat lho sak lawase. Barang sak lawase kok dikalahne barang dilut to. Yo. Mari ning alam kubur terus sok enek kiamat. Kiamat iki donya dirusak. Air laut tumpah, gunung berterbangan, meteor bertabrakan, wong wedi. Enek diibaratne wong meteng langsung bayi. Enek bocah cilik lahir rambutnya langsung putih. Kuwi kiamat, kejaba wong-wong sing dipilih karo Allah panggah tenang. Kabeh wong dipateni. Sing terakhir mati malaikat penjabut nyawa. Kat sapa sing durung mati telas. Wong melandangan tekjik. Terus piye nggih kantun kula Gusti, ya wis nyawamu jabuten dhewe. Akhire diabot wis entek jik sing dhe nyawa. Mek Allah sing mboten saged sedo, Pak. Bareng ngoten karo Allah dikai udan suwene 40 dina. Mari udan iki wong dibangkitne malih saka alam barzah, alam kubur. Tukul. Lah iki lho ning akhirat iki wis, masyaallah. Wis kehidupan akhirat wis Pak iki. Mari ku alam barzah. Enek sing wajahe tambah resik, tambah glowing. Mergo nalikane ning melandangan blater, petuk sapa gelem takon, petuk sapa mesem. Kuwi wajahe tanggo alam kubur ya berseri-seri. Enek sing wajahe iki tanggo alam kubur mencureng, medeni. Wah, lah nyapa ning donyane angkuh, petuk tangga dulur kanca ora tau takon, rewangi mek mecucu. Dek rapatek tandang mek maido. Wis sok tanggo alam kubur ya mecucu. Enek sing tangan kuburi tangane mencorong kaya emas. Mergo nyapa ning donya sregep sedekah, ning donya ge mapah Quran, ning donya petuk sapa ngejak salaman dhisik mencorong. Enek sing tangane ning tangan kuburi kepleh, lha nyapa mergo lek rewang tukang ngentit iwak. Wong iki teko. Seragam apa ora? Seragam.
Rewang kok dilak dulu mulai karo bekemi wae. Hati-hati sok tangine alam kubur tanganmu kepleh. Ana sing mlaku iki jelek. Tangku alam kubur lho, Pak. Mergane apa? Sikile sregep ge jamaah ning musala Hasan Basri, sregep ge ning pengajian, sregep ge silaturahim, jelek. Anak sing mlaku niki dingklang karo jerit-jerit, aduh, mergo ning donya tukang melu karnaval karo joget. Hati-hati kuwi. Sok tanggo nang kubur, aduh. Kene enek ora ahuke. Enten apa mboten? Aja melok. Enek Pak Lurah nggih, ahuke enek. Hati-hati. Winginane aku ngajine Trenggalek, lurahe tak omongi Pak Lurah sok ning akhirat. Enek wong mlebu swarga, mergo nyapa? Enek ri ning dalan disingkrihne. Mergo ri iki ganggu wong liwat. Akhire wong liwat dadi penak. Kuwi diapresiasi karo Allah, dilebokne swarga. Mergo nyapa? Menakne wong liwat. So hati-hati enek lurah mlebu neraka mergo nyapa? Ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku ngono. Pak Lurah menenge karo mesem. Keye kan. Tenang. Anak sing mlaku niki karo brangkang, anak sing mlakune karo nglesot, tergantung amale. Anak sing mlakune kaya ula, Pak. Sur. Lah nyapa? Mergo ning donya tukang marani bojone tanggane liwat lawang mburi. Sur. Lah sing lanang ning Malaysia lah kok dibekem liwat mburi. Sur. Wong iki teko. Gubruke kembangan apa polos? Polos ki tekku. Ngawur. Lha mangsamu kiai tukang ngono kuwi. Juh kere. Nggih, tergantung amale. Bari ngoten dipindah nang akhirat, diseleh ning padang mahsyar, tanah luas tanpa batas. Ki wong sak alam donya kumpul yu. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Melandangan. Mari ning padang mahsyar dipindah malih teng pundi? Teng hisab, ditung amale. Sing apik dicatet dilungne jenengan tampani tangan tengen, sing elek dicateti karo malaikat dilungne jenengan tampani karo tangan kiwa. Pirang tahun teng mriku ra genah. Mari ning hisab pindah malih teng pundi? Teng mizan ditimbang amale, Pak. Pirang tahun wallahu a'lam, mari ning mizan digiring malih karo malaikat kongkon nguwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka sing dawe ulama sirat, sing dawe wong melandangan siratal sing selamat belok kanan mlebu swarga, naudzubillah sing gak selamat ceblok nuju neraka. Ya inilah proses kehidupan manusia. Manusia ki urip terus, Pak. Nah, ketika dunia ini sudah kita tinggalkan, niku tibane bekale mek sitok ibadah. Mula mumpung durung mati awake dhewe kudu nglumpuk ning ibadah. Mergo ibadah niku perintah Allah sing kudu dilakoni gawe sangu lek wis awake dhewe ninggalne donya iki. Dadi ning donya lek iso duwe tinggalan, nomor loro ning donya lek iso duwe amal ibadah sing akeh. Mergo lek wis mati sing kanggo ki amal ibadah, duit ora Kang. Lho tenan, Pak. Bu. Lho lek ngono ibadah kuwi aja kok gathuk ning donya. Mergo ibadah ki kanggene lek wis awake dhewe ninggalne donya. Artine ngene lho yu. Ora usah kaget ning melandangan nek wong ora tau salat kok sugih, ora usah kaget awakmu. Mergo pancen salat ora ning hubungane karo sugih. Ora usah kaget ning melandangan nek wong ora tau salat sugih, sregep salat, melarat kira barbar, Pak. Loh, pancen ibadah ki ora kangge ning donya, ibadah ki kangge lek wis awake dhewe ninggalne donya. Jenenge ning melandangan lho sregep salat duha. Kancane nandur pari oleh sak ton lho sregep salat duha malah oleh sak to. Lho pancen salat duha iki kangge sangu lek wis mati ora kangge panen. Lho niki tak aturne ben awakmu ora salah paham lho, Bu.
Engko sampean duwe bojo sregep jamaah ning musala Hasan Basri melarat. Omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Bojomu kok omongi walahnya ya, kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki lho ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah terus piye tebuk mulai sesuk leren olehmu jamaah ya selingkuh wae. Lho lek ngono ibadah ki pancen kangge sangu lek wis mah. Sampeyan eling-eling, mumpung durung mati ayo ngekehne ibadah. Lho ngono lho maksud kula niku. Mergo ibadah ki ning donya kaya-kaya ndak oleh apa-apa lho yu. Sampeyan seprono-seprene sregep salat lho jajal lek ditung oleh apa to. Malah kula lek salat ati kula ayem leh tanggaku ora salat yo ayem. Malah enek sregep salat darah tinggi yo ora mudhun-mudhun. Sing ora tau salat ki malah tensine normal ae. Mula kadang awake dhewe karo ibadah ki cegeh. Anak bocah ki lho ora tau ngibadah mek mabuk malah gak tau lara. Mosok sing seru gep salat ya men lara. Dilak-diluk mlebu rumah sakit. Lho padahal sregep ngibadah. Sing bendina glegek ndak ngono ki kecelakaan ki ya ning rumah sakit sedina ibar ya mulih sehat neh ibah aku ngono. Dan wong kok mending men lho. Ora tau ngibadah malah awet waras, sregep ngibadah gampang lara. Lho pancen ngibadah ora kangge waras, ngibadah kangge sangu lek wis mah. Lho ngono lho, dieling-eling. Dadi ora usah kaget karo tanggane gak tau salat sugih, karo tanggane sregep selingkuh sugih. Aja iri. Lho pancen ngibadah ki ora diwehne ning donya, ning ibadah ning donya ndak oleh apa-apa. Pendak Ramadan poso oleh apa lak mek luwe ta. Mula ora kabeh wong melandangan Ramadan poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah. Wis jajal sesuk ya nek poso jenenge tarwiyah. Wong melandangan sing poso karo ora akeh endi jajal. Ora. Mergo poso ki malah luwe ndak oleh apa-apa. Tak peseni, poso kuwi kangge sangu lek wis mati. Mula Kanjeng Nabi dawuh sapa sing poso tarwiyah Arafah dosane sing wis kliwat setahun di ngapura sing arep teka di ngapura. Lho lek urusane kan akhirat ayo ya. Mulai maneman sesuk sing petuk poso tarwiyah poso, sing petuk Arafah ya apa? Poso. Maneman. Kula mboten pas saged poso lho Pak Lukman, kula pas uzur niki. Oh, lek sampean ra iso poso, mergo nampa tamu menstruasi ya ora usah poso, tapi tak kaya amalan, masak sing enak, sedekah nang ngene sing poso, ben sampean oleh ganjarane padha karo sing sapa wong mbukani wong poso kuwi ganjarane padha karo sing poso. Sampean krana ra iso poso yu masak enak. Terne ngene tanggane. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah yo luputku iki mah ora iso poso. Milik karo ganjarane poso jadi Pak Lukman iso menghapus dosa 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Iya yu sampean gawe buka ben aku oleh ganjarane poso. Tanggane langsung ya Allah matur nuwun alhamdulillah tapi luputku yo yu iki mau aku yo ora poso. Wala sampean ra poso ta ora. Lah iki aku ya masak. Ayo lek ngono budal ning ketua muslimat. Sapa ketua muslimat Melandangan? Bu. Ayo diterne rono, wong loro budal. Ono asalamualaikum, waalaikumsalam. Yo kok padha nggawa rantang ki nyapa sore-sore. Niki Bu jenengan ketua muslimat, sakniki kan poso tarwiyah kali Arafah. Kula mboten saged poso mergo uzur. Mau dalu ngrungokne pengajian, nek pengen oleh ganjarane terus kan bukane wong poso. Biyuh kok padha beneh to, tapi luputku ae iki mah aku ya ora. Lah terus piye niki? Lah iki aku ya mau poso. Lah terus pripun? Aku mau iki sadurunge bedhok kok petuk Pak Lurah.
Pak Lurah iki lho mlakune kok mlembung. Sawangane lambene garing paling ya apa? Poso. Ayo wong telu akhire budal sowan ngene, Pak. Pak Lurah kon jaba kon jero ketok. Lha kok ana wong telu nggo rantang. Langsung Pak Lurah metu. Nyapa? Aku ya ora poso. Tibane sak melandangan gak enek sing. Yo poso ya yu ya. Ngono lho, poso iki ora kangge saiki tapi poso iki nglebur dosa. Berarti manfaate nglebur dosa iki ya sok lek wis mati. Ngene lho. Iki sing duwe duit korban. Korban iki kanggene sok kanggene ning akhirat. Sapa sing korban? Korbane sok kena ge tumpakan ning Siratal Mustaqim. Lho, lak sok ta. Korban tuku iPhone rego 5 juta kuat, tuku wedhus 2,5 juta kok ndak umat nih lho. Korban. Nek dijak korban kok do ndingkluk kabeh. Sampeyan ngene lho yu, sampeyan iki urip kudu gondelan karo Quran. Quran ki dawuh hal jazaul ihsan illal ihsan. Gondelono tenan urip lek gondelan iku penak, Pak. Mendah to barang apik gak diwales apik, barang apik mesti diwales. Gondelono urip. Barang apik iki mesti diwales apik, mosok gak percaya karo Allah. Korban iki apik apa elek? Saman korban kok diwales apik karo Allah. Logika berpikir iku kudu ngono yo. Barang apik mesti diwales. Sedekah ki apik, bangun musala ki apik. Jamaah ki apik. Wis to sampean tandang kok diwales apik karo Allah. Awake dhewe marakne wong patek percaya. Duh, kula niki kok pamer mboten. Kula niku awal-awale kurban iki nuwun sewu, sampai utang, Pak. Saking pingine kurban. Piro wedhus iki? 2 juta. Tak utangi, tak gene kurban, mboten napa-napa. Kula yakin lek barang apik mesti diwales apik. Kula utang ya iso nyaur iki. Bareng ngono duwe dhuwit 1 juta, aku tak utang aku ki nek 1 juta. Mboten napa-napa. Ngono ki ya iso nyaur kok pamer mboten akhire kula iki kok pamer. Tiap tahun kula kurban, Pak. Kula yakin lek barang apik mesti diwales. Sampeyan gondeli tenan. Sampeyan iki lek pengen sugih justru lomano. Lek pengen sugih justru lomano. Mergo Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyu qaribu minallah. Wong loman iki cedhek karo Allah. Sampe nek cedhek karo Pak Lurah, lek nek apa-apa dibantu napa mboten karo Pak Lurah? Dibantu. Sampe nek cedhek karo Pak Lurah. Lek urusan desa lek nek apa-apa dibantu karo Pak Lurah. Sampe nek cedhek karo Pak Camat, urusan kecamatan dibantu karo Pak Camat. Sampe cedhek karo Pak Bupati, enak apa-apa dibantu karo Pak Bupati. Sampe cedhek karo Pak Prabowo. Sampe nek apa-apa dibantu karo Pak Prabowo. Lah wong sing cedhek karo Allah iki tibakne wong loman. As-sakhiyu qaribu minallah. Wong loman iki cedhek karo Allah. Wis to sampeyan iki lek pengen dongane mandi, lomano. Sampeyan lek pengen sugih, lomano. Logika berpikir aja malah cetil. Semakin jenengan bersedekah, semakin dekat dengan Allah. Lek wis dekat dengan Allah apa to sing ora dituruti karepe karo Allah? Kurbano. Lek kurban iki jenenge loman. Lek loman disanding Gusti cedhek karo Allah. Lho kok malah pelit. La al bakhilu ba'idu minallah. Wong pelit ki adoh karo Allah. Mula wong pelit ki lek ndonga ora mandi adoh karo Allah. Ya Allah. Panjenengan paring ngono. Anak-anak kula sholih, malaikat membatin lek kowe cethel. Dari repote dituturi kon loman kabeh gak sing rumangsa pelit. Mulai lek ngomong nih loman iki kabeh ya ora enek sing rumangsa cetil, kabeh rumangsa batine malah ini kita wong ning anding kuwi. Padahal nyane sing pelit ya tuwi. Bu, pengen sugih lomano. Pengen sugih lomano.
Ki wong ki lek sedekah bendina ki didongakne malaikat. Jadi malaikat loro ki bendina mudhun ka langit ndongakne Gusti panjenengan paringono tiyang sing sedekah tiyang mandangan panjenengan paringono uripe sae. Engko sing cetil didongakne panjenengan paringono uripe rusak. Mula wong cetil ki kadang rusak keluargane, rusak anake, ngapunten rusak sembarange rusak. Tapi lek wong loman ki apik, ya apik keluargane, apik anake, apik ibadahe dan lain sebagainya. Mula awake dhewe iki tenan sing loman. Ngono lho yo. Sing duwe dhuwit kurban. Sampeyan yakini kurban iki barang apik mesti diwales. Oh, apik. Mula wong pelit iki ya digething tangga. Sampeyan duwe kanca kok pelit mumet. Ziarah Wali Songo kok bareng karo wong pelit mumet. Lemarung iki lho. Bareng karo wong pelit peh wayahe mbayarine dhek mesti etok-etok kudu nguyuh kok. Akhire rombongan dipimpin Pak Lurah. Lah kae mau ning ndi to yo? Lah ngoten niku Pak Lurah samar kon bayari etok-etok kudu nguyuh. Walah etok-etok to nggih. Ya didongakne muga-muga anyangan-anyangen. Amin. Bu. Poso nggih. Poso ki kangge sangu lek wis mah. Korban nggih, korban kangge sangu lek wis mah. Aja enek unen-unen ngene. Aku wis tau korban, korban kuwi ibadah sunnah sing diperintahne ajek tiap tahun. Baleni. Korban kuwi ibadah sunnah sing diwajibne ajek tiap tahun. Padha karo zakat fitrah niku lho. Zakat fitrah ki ibadah wajib sing diperintahne tiap tahun. Jadi zakat fitrah ki wajib Pak ben tahun. Tapi lek korban ki sunnah tiap tahun. Aja muni ngene, aku mbiyen wis tau korban. Lah, lek sok mben mampu ya panggah korban neh, disunane korban neh. Ora sak umur pisan. Sing sak umur pisan ki jenenge akekah. Lah kok sak umur pisan padha karo haji sak umur pisan. Ngono, tapi lek korban tiap tahun disunahne lek zakat fitrah tiap tahun diwajibne lho bedone lek zakat fitrah wajib, lek korban sunnah, tapi wektune padha tiap tahun. Lah korban ki ya ngono balik neh. Mula ibadah ki sing urusan karo dhuwit ya abot yo. Abot, kaji ki ya abot. Oh kaji ki ragate akeh kok. Sampeyan gelem kaji ki mergo sampeyan iman, aku sok bakal mati. Lah mati ki sanguku kaji. Mau kaji ki enek furodai 700 juta ya, Pak. Ning Mekah Madinah mek 18 dina. Mulai wong ra iman kangge sangu mati, mending tuku sawah, Pak. Mending tuku Innova anyar ya. Tapi nyapa melandangan gelem ngetokne dhuwit 700 juta, mergo sadar aku sok bakal mati. Lek wis mati sing payu ibadah. Lah salah satu ibadah jenenge munggah kaji kok 750 juta lek ra wong iman tenan abot, Pak. Pinginane adik kula sak keluarga budal, 750 juta Pak wong sitok. Adik kula iki namine Raffi Ahmad. Ora percaya neh. Nek kaji ki 350 juta jenenge kaji plus. Biuh. Ibadah kok malah bayar. 350 juta. Antri 5 tahun. Enek kaji jenenge reguler. Niku 26 tahun, mek 20 juta. Tapi antri 26 tahun. Murah langsung budal enek 10 juta. Jenenge kaji amanah. Tapi syaratnya kudu mati dhisik. Lho abot kaji ki kangge wong sing ora iman. Lek kangge sing iman karo akhirat, lek sadar aku butuh sangu, ya ora abot. Arep kaji wong sak melandangan diundang jadi walimatus safar wis pira kuwi. Mulih kaji terope seminggu ndak dibongkar. Ben dina nek wong ziarah kaji, atik kabeh ngingoni karo rawon, pira kuwi ragate? Atik wong kaji, wong ziarah kaji, wong nganjuk karo wong Blitar meh padha. Ziarah kaji saelep isine wong selikur sing nggawa gula mek sitok.
Ya ora. Lho terus pertanyaane lho nyapa sampean kaji kok enteng iki lho. Dodomu enek iman, lek aku bakal mati. Lah mati ki kudu duwe sangu jenenge Mulai ibadah ki kangge sangu mati. Jamaah bareng sampean tingali, Masya Allah. Salat niku sok sing pertama ditung dhisik dhewe. Kok salate apik kabeh dianggep apik, kok salate genah kabeh dianggep genah. Dadi sok niku sing pertama didelok salate. Kok salate apik kabeh dianggep apik, kok salate elek kabeh dianggep elek, kok salate genah kabeh dianggep genah, kok salate ra genah kabeh dianggep ra genah. Nah, salat sing genah sing apik iki mek salate wong sitok, wong jamaah. Kula pesen aja pisan-pisan salat dhewe, Pak. Mergo salat iki lek jamaah dituku borongan, ora dituku ijen-ijen. Sama nek jamaah ning mushola Hasan Basri, niku kalau Allah dituku borongan. Sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, dituku 17 derajat. Jadi salat sing paling dhuwur ki regane 17 derajat. Jadi salat iki hitungane derajat yu. Lek bobot iki kilogram, lek dawa ki sentimeter. Lek tensi ini kan apa jenenge? Lho, lek salat jenenge Nah sholat itu lek jamaah sama ditebas karo Allah tuku 17 derajat. Mergo nyapa? Sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk. Kok imame ndak khusuk? Kat imame gak khusuk delok makmume. Makmume didelok mulai lor, nyitno. Piye kat blas. Endi mushola Hasan Al Basri. Ora nek sing khusuk mboten enten. Dan nyapa duka kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhirnya malaikat ngalih. Lho nanti kan ajeng kula setip salate, ajeng kula busak salate. Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Lho. Kok ngoten? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah nang masjid nang musala, kuwi mlebu nang kasih sayangku. Wis tulisan 17 derajat iki lho. Salat ki lek jamaah. Wah, hebat, Pak. Lu tenan. Sampeyan percaya yuk, kayu ki sak kilo payu 5.000. Lho napa enten maklukman kayu sak kilo enek payu 5.000? Apa enten kayu didol kiloan enek? Syaraté sitok gak pisah karo rambutan, Mbak. Kayu ki gak pisah karo rambutan, regane padha karo Lah ning pasar Pace enek bakul rambutan digantung, awakmu takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampean muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sama ngomong apa kemu? Ya sak kayune. Lho kayu kalau nek nemplek rambutan regane padha karo Rungokno yo ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Lah derajate awake dhewe derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek rambutan, rambutan kuwi masjid kuwi lho yo. Rambutan ki mushola sing wis diwakofne niki lho. Iki dadi Baitullah, iki dadi daleme Allah, iki dadi teke Allah. Iki lho sing marakne larang. Aja salat dhewe. Kayu kok misah kok rambutan lho diwehne tok ning sampean moh. Apa meneh kon nuku diguwak ning tong sampah. Paham kayu-kayu semut-semut? Aja salat dhewe, ayo jamaah. Abdullah bin Umi Maktum niku, Pak. Sahabate jeung Nabi mripate wuta, Pak. Mboten jamaah, kula merinding maca niku, Pak. Nate Abdullah bin Umi Maktum niku budal jamaah tiba, Pak. Ngoten niku mboten balik, padahal gobres getih. Budal malih panggah budal teng masjid, Pak, jamaah. Akhirnya benjing niku matur teng Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, kula niki wingi mboten enten sing nuntun. Jamaah tiba, kula tak mboten jamaah." Kanjeng Nabi dawuh, "Azan kok omahmu krungu apa ora?" Krungu Kanjeng Nabi. Gak enek alasan kangge awakmu. Gak enek alasan kangge awakmu untuk tidak berjamaah. Awakmu panggah kudu jamaah, Masya Allah. Iku Abdullah bin Umi Maktum niku lek jamaah sering, Pak, dituntun iblis, Pak. Ditutne iblis. Merganya Pak Abdullah bin Umi Maktum niku nate tiba
Mbasa tiba niku dosane panggah budal jamaah niku dosane di ngapura kalih Allah. Akhirnya iblis kuatir, beh, lha iki Abdullah bin Umi Maktum tiba akhirnya dosane di ngapura. Iki lek somben tiba neh, iki iso dosane tanggane di ngapura iku. Iso dosane dulure di ngapura. Akhirnya pendak jamaah ditutne cah enom niku iblis. Pendak arep tiba dipop, dinamo dipapah karo cah enom niku. Gak sida tiba budal neh. Sampai teko masjid diterne. Akhirnya suwi-suwi takon, awakmu sapa? Pendak aku arep tiba kok saut. Akhirnya aku ra sida tiba. Kula iblis. Waget. Lah nyapa kowe kok malah iblis nulungi aku ping jenengan nate tiba. Nek jenengan ora balik malah panggah budal jamaah. Gara-gara niku jenengan dosane di ngapura kalih Allah. Kula khawatir engko jenengan pas budal jamaah tiba neh. Nek wis tiba neh sampean kok budal bablas, iso dosane dulur tangga jenengan di ngapura. Mula kula mboten kepengin jenengan tiba malih lho Pak. Abdullah bin Umi Maktum wuta lembet dina jamaah. Wuta. Niki ning rawuh ndak enek ning uta ya. Ora enek alasan kangge wong Blitar, kangge wong Nganjuk gak jamaah iki, Pak. Gak enek. Sampeyan alasan apa? Lho lek wong biyen, Pak, karo tempat ibadah adoh, peteng. Biyen iki ngunggahne banyu ning singgot, nggih napa nggih? Cek kelingan to yu. Gak enek. Lho saiki lho wong melandangan kabeh duwe motor, wis padang, omahe enek sanyone. Alasan apa lagi kok gak jamaah iki lho? Teng Blitar ya nek piantun, Pak. Wuta winginane kula ndek rutinan ngaji, gak tahu gak jamaah, Pak. Wuta, Pak. Kula sampe nangis cerita. Tak duding kuwi lho. Gak pernah tidak jamaah itu matanya buta. Lho Lukman mripatmu ki lho genah. Ki ngrungokne ora iki? Kok mek menteleng. Jamaah iki lho kena gawe sangu sok awake dhewe suwane ngarsane Allah, Pak. Bu. Jamaah. Ngenteni kapan gak jamaah? Umure wis swidak lho ora jamaah. Apa kurang to gak jamaah swidak tahun ini? Ngapunten, Pak, ngapunten. Lho nggih, Pak. Jamaah ki istimewa. Tenan, mulai nek cerita Sayyidina Abu Bakar iki nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lho kok obah to yo. Mari nyolati jenazah, Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, udarno taline jenazah urip meneh." Akhirnya tari dhuwur dudari, tari tengah dudari, tari ngisor dudari, dibuka brak. Kaget. Lah dijak ngaji kaya layangan pedhot iki lho. Lha kok wis enek sing ser. Malah enek sing senden tembok langsung sirahe ditenek plek. Awas tak brak neh kowe ya. Wong aku teko lho mau cek guwagah ngene ngadeg ya cek jejeg. Mosok aku ngaji sik entuk pira iki kok wis mulai doyong-doyong. Akhirnya dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula, Pak. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Bakar bat golekno kayu, diuncali kayu ula aja digepuk. Lah kok iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar, teng napa jenengan kok ngepuk kula arep mateni kula? Innallaha amarani an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula diperintah Allah, didhawuhi Allah kok nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar lajeng matur, "Hei ula, apa salah jenazah iki? Kok sliramu kok nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ulane jawab, "Salah sepele Sayyidina Abu Bakar." "Apa?" "Niki biyen nalikane urip ning Melandangan, idza sami'al azan la yaji'u ilal jamaah." Tiang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah solek mati dicokot. Krungu azan ora budal jamaah solek mati disiksa karo Bu.
Musolane nek spekere ora. Dukno ae timbang mungkin akeh sing dicokoti ula, Pak. Jenengan ya krungu. Lek musala ki azan krungu. Budal lo timbang sok lek mati dicokot. Wis sesuk budal jamaah. Lek tanggane ra jamaah rasa dilokne. Sampeyan mlaku karo muni ula. Bu. Kurung azan budal teng musala nggih. Delok TV kurung azan TV-ne dipateni nggih. Budal ning musala timbang sok lek mati dicokot. Kok anake takon bundanya apa pendakne azan kok dipateni ula nduk ula. Lek bojomu takon, "Bu sing ngaji ning musala kemu sapa lho Pak Lukman? Apa judule?" Ula. Tenan, Pak. Kula niki kok pamer mboten, ora wani kaya-kaya gak ketang kepeksa omah kula ki mepet karo masjid Pak. Kono masjid, kene ya masjid. Kidul kula masjid, etan kula masjid. 100 meter niku masjid loro, Pak. Mergo masjid desa. Wah, masyaallah, ki kabeh krungu lek azan. Lho, tenan, Pak. Benjing lek krungu azan subuh, bapake cacah digugah Bu nggih. Karo dipijeti pupune, ya subuh ya, subuh kok ora tangi munggah nang kentole. Ya, subuh ya, subuh. Kok panggah molet munggah ning kene yo bangkeane. Be antarno ya, ula. Lho kok sing lanang njur, sing wedok njur. Lho ya kok ulamu to sing tangi ya. Lho tenan kurung azan ora budal nang musala solek mati dipangan. Niki sing azan subuh wonten Pak, tukang azan subuh wonten nggih. Benjing sampean delok subuhane tambah apa ora? Lek ora tambah bar komat bengok sing banter ula. Bu, mungkin jamaah lho. Salate yo padha. Lek salat dhewe ngisakne pirang rakaat, Bu? 4. Lek jamaah lho padha. Ki sampean mlakune tok wis diitung pahala lho karo Allah. Wis penak to. Lho tenan, wong lek wis jamaah wis la yusibbu mboten yarfa'ullahu lahu adzabal qabri. Janjine Kanjeng Nabi. Wong ki lek istiqomah jamaah ora bakal kena siksa kubur. Wis to, duwe kebanggaan sitok, duwe tinggalan sitok apa istiqomah jamaah. Istiqomah jamaah. Lah jamaah ora kangge saiki tapi kangge sangu lek wis wong lek wis iman karo mati wis. Bahasa Qur'ane alladzina yu'minuna bil ghaib. Ya ki wong-wong sing iman karo barang gaib. Barang gaib itu barang setelah dunia ini kita tinggalkan, Pak. Alam kubur, alam akhirat itu barang gaib. Nah wong lek wis iman karo barang gaib, mulak gelem wa yuqimunas shalah, lagi gelem nglakoni lagi gelem salat jamaah. Mula sing jamaah wong sing iman tok, Pak. Sing iman tok. Mula nek dawuh wong sing ramekne jamaah niki mek wong iman. Sampeyan nek pengen delok wong ki imane, kualitas imane ngapunten, sampeyan delok jamaahe, Pak. Kok enek wong melandangan istiqomah jamaah, imane mening. Lek pengen roh wong beriman sampeyan delok jamaahe. Tapi sampeyan nek pengen roh wong Islam, sampeyan delok salat riyayane. Mriki salat riyaya akeh ora? Ya kuwi wong Islam kuwi. Mula kadang kula mikir, Pak. Jeneng Nabi ki nalikane nampa perintah salat. Niku mulai teko 50. Niku panggih Nabi Musa. Angsal napa jeneng Nabi? Angsal salat pinten wektu 50. Sampeyan munggah malih umat jenengan ra kuat. Mudhun karo Allah disuda 5 kali 45. Mudhun disuda neh. Ditakoni neh angsal pinten 45 mboten kuat umat jenengan. Jangan matur malih. Disuda neh karo Allah kali 40. Disuda neh kali 35 30. Disuda kali 10. Akhirnya mudhun pedhot Nabi Musa. Pripun jeneng Nabi angsal perintah salat pinten 10 waktu. Mboten kuat umat jenengan. Sampeyan munggah malih. Akhirnya disuda kali 5.
Sing saiki dilakoni kuwi. Jeneng Nabi didhawuhi pripun jeneng Nabi? Nabi Musa disuda malih kantun 5 Isya, subuh, zuhur, asar, Nabi Musa matur jane Pak Wisani. Jeneng Nabi, umat jenengan salat 5 wektu mboten kuat. Sampeyan matur malih teng Allah. Piye jawabe Kanjeng Nabi? Mboten Nabi Musa, kula izin. Lho cara jeneng Nabi munggah tenan, Pak. Kira-kira salat iki karo Allah setahun mek diwajibne loro, Pak. Idul Fitri karo Idul Adha kira-kira. Ning jeneng Nabi mboten purun. Akhire panggah oleh 5 niku Nabi Musa wis dawuh ora kuat nikmate tenan akeh wong melandangan sing ora kuwate setahun ya kuwi wong nek nolat diyane trekepi wong Islam, nek jamaah trekepi wong bakal mati nggih. Mati ki sangune duit ora payu. Mula nyapot awake dhewe urusan donya kok semangat to. Tapi lek urusan ibadah kok ora semangat. Awake dhewe lek urusan donya kan prinsipe 3, siji aja kalah. Duwe omah aja kalah, duwe motor aja kalah, duwe mobil aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe klambi, duwe kalung, duwe gelang aja kalah karo tanggane dulure kancane, duwe jilbab aja kalah. Jilbabmu apa yo robani, tek kula robina. Yo aku tas tuku lemari es piro 1 pintu. Larang tekku 2 pintu. Kono muni larang tekku 3 pintu. Kono muni larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe urusan donya kok ndek prinsip aja kalah nggih. Tapi nyapa mbasa urusan ibadah kok gak duwe prinsip aja kalah iki lho. Ya ora sing ngomong, ora sing ngrungokne sami ugi sami mawon. Cilit babi dintup. Roh tanggane sregep jamaah ki lek mek ndomblong nek kok ora yu lek kowe sregep lek awakmu jamaah bar azan aku ojo sampe kalah sadurunge azan kudu budal gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah pendak Senin Nyenen pendak Kemis ngemis ndomblong nek ora yu lek wis sregep Senin Kemis aku ojo sampe kalah awal bulan tengah bulan akhir bulan Tasyu'a Syura Tarwiyah Arafah aku kudu poso gak enek. Lek urusan donya ojo kalah, tapi lek urusan ibadah prinsip ojo sampai kalah dibuang ting pantai selatan. Nomor 2 urusan donya dia prinsip apa? Selalu ingin tambah. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah ning Pace tuku perumahan nang Kediri tuku perumahan nang Blitar tuku perumahan nang Malang. Oke, duwe toko laris ning Melandangan. Buka cabang nang Mrican buka cabang nang Papar buka cabang nang Kertosono. Wis urusan donya pengen tambah. Ora rasa kaget lek ning Indonesia nek Indomaret, Alfamaret, ya ngono ki urusane manusa ki lek donya pengen tambah. Sampai pegawai negeri ki setahun 12 wulan, digaji ping 12 njaluk gaji ke-13. Apa enek bulan ke-13 iki? Ya ngono ki lek urusan donya. Enak ora bulan ke-13 apa jenenge? Tapi digaji ta? Kok enak le gaji ke-13 iki bulan apa lho kuwi. Wis dikai gaji ke-13 njaluk neh ke-4. Ya kuwi manusa ki lek donya. Sampai lurah 6 tahun demo njaluk tambah 2 tahun. Lurah saiki 8 tahun. Ya ngono ki Pak Lurah manusa wajar. Lek urusan donya pengen selalu jajal urusan ibadah. Lek gak pengen tambah, sing ora tau jamaah kok susah ya ora. Tenang ae. Awake dhewe iki lho, ora usah ngomongin wong. Lu sampe delok sing jamaah nang musala iki. Lak panggah kuwi ora tambah-tambah. Wedok ya 4 yutun yujah yusri yujem. Tapi lek donya pengen tambah, tapi lek jamaah iki lho. Jenenge ra iso maca Quran kok terus gelisah. Oh alah ra iso maca Quran aku kok pengen tambah maca Quran. Yo ora awake dhewe. Waya kan susah.
Wajahe terus awalah yu ayo to ning musala Hasan Al Basri dibentuk TK. Apa yu taman kawak-kawak. Sing sepuh-sepuh nglumpuk bar maghrib malam Rebo sampai ngisak belajar ngaji Quran. Wong jerine ngaji ki ra nek telate. Awake dhewe ojo sampe ninggalne donya ra iso maca Quran. Ayo belajar engko matur ning Pak Lurah kon golekne ustad. Yo ndahne mulyane ning Masjid Hasan Basri pendak malam Rebo bar maghrib emak-emak nglumpuk belajar ngaji Quran bareng kompak. Ro fatkah ro tak kasro diwaos jemblem. Nah awake dhewe ra iso maca Qur'ane tenang, Pak. Tapi lek duwite ra tambah susah. Iya apa ya? Iya apa ora? Iya. Nomor 3. Urusan donya awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Sampeyan delok. Jenenge ning sawah lho budal peteng mulai peteng ya betah, Pak. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi lho ya betah. Jenenge omah iki lho ning Pace. Dinas iki ning Kecamatan Gundang ngono. Waduh, ngono iki ya betah. Nggih napa nggih? Jenenge delok dangdut akademi lho 6 jam kudu ngising diempet. Mulai urusan donya betah sampai saiki nek toko iki jenenge toko Madura, Pak. Niku 24 jam, Pak. Pak. Nyambut gawe kok urusan donya sedina sewengi lho kuat. Malah enek ning Malang toko Madura buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari bedan edan tenan. Mulai urusan donya betah masalah. Nggih napa nggih? Tapi bosok urusan ibadah kok ora betah to. Jenenge deres Quran 5 menit mripate diucek wis ora betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet tengen. Sikile slonjor, tekuk, slonjor, tekuk. Kuwi mau nek sing ngadeg wis ora betah iki. Ya ta dilak-diluk noleh yo mulai saiki bangko. Urusan ibadah ki ora betah. Tapi lek urusan donya kok betah. Jenenge gerak jalan iki lho ning Kecamatan Pace lho, Agustusan 10 kilo ki ya kuat. Lho omahe karo musala mek 10 jangkah ya ora tau nyang. Ya apa ora? Lho lek gerak jalan kok kuat basa jamaah ora. Gak tahu jujur karo Allah. Jenenge melu karnaval lho macak manten, roke copet. Nek mlaku mek kenduk. Ini 10 kilo ya teko finish iki. Omahe karo musala mek 10 jangkah ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Nah iki wis ora betah iki. Pun monggo Bu. Atos-atos. Ora betah kowe kan. Ya wis ngono ki ra kena dipaido. Ora betah kowe kan. Wis ora betah marine ora enek sing nambah neh marine iki. Wis ora betah. Yo ngene iki ngaji ki ngene iki. Tapi lek nyambut gawe ya betah. Nggih napa nggih? Bu, sampean tak takoni jawaban jujur. Sampean nek salat tarawih, seneng imam sing cepet apa kalem? Lho. Mergo ibadah ki ra betahne, Pak. Mula dadi kiai aja kemenyek. Wis salate awake dhewe 23 rakaat nek ngimami kuwalem, ibadah ki ra betahne. Nek kiai kok ngimami tarawih, bismillahirrahmanirrahim. Imame salam makmume bar wingi. Napa bro kere menek ngimami kalem ora nek tajilane pisan. Sing laris ya dalin lho waris. Nggih napa nggih? Lho pancen ibadah ki ra betahne mula Kanjeng Nabi nate marah duka. Enek imam ngimami ki maca Fatihah, bar Fatihah ki lho kok surat Al-Baqarah to. Kowe ki piye to? Kowe ngerti apa ora lek ibadah ki ra betahne? Ngerti ora selak ning kantor, selak ning pasar, selak ning sawah, selak ngeterne anake sekolah. Aja dawa-dawa. Kanjeng Nabi tidak pernah marah ketika imam bar Fatihah maca qul huwallahu ahad, Pak. Kak, pancen ibadah ki ra betahne. Nek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa delok sing mburi lak bengok. Amin. Amin iki berkate telak dinteni amin.
nek ndonga aja dawa-dawa. Mesakne berkate wi. Nek kiai ngimami tahlil dawa lek teko keri. Sing teko dhisik dhek teko batin padha mudyar dhek teko iki. Mari jam pira iki yo? Iya apa ora? Mergo ngibadah ki ra betahne. Tapi lek urusan donya betahne. Nyapa lek urusan donya kok betahne, urusan ibadah gak betahne. Mergo urusan donya ki sampean dibayar saiki, Pak. Sampeyan nandur pari saiki panen. Sampeyan buka toko saiki sampeyan oleh badi enek wong tuku. Sampeyan dadi pegawai negeri, saiki nyambut gawe, saiki bayaran, Pak. Tapi lek ibadah sampeyan kon tandang saiki karo Allah, bayarane diweni sok lek wis mati. Iki lho jenenge iman. Gampangane ngibadah iki urusan donya ki dibayar saiki, urusan ibadah ki dibayar sok, Pak. Nah, sok iki lho sing butuh iman. Mergo ibadah ki ning donya gak oleh apa-apa. Oleh esuk. Lah mula lek urusan ibadah awake dhewe kudu iman. Lek urusan donya ora perlu iman, pancen nyambut gawe saiki bayaran saiki ya. Jenenge diundang genduren lho 7 kilo dan deres campur bedek lenyang. Lho mae karo musala mek 5 jangkah gremes lho ora nyang. Lah nyapa mergo lek genduren iki berkate saiki, tapi lek jamaah berkate butuh lah iki lho jenenge awake dhewe kudu sadar bakal mati. Lah mati iki sangune ibadah. Lah ibadah ora kangge saiki, kangge lek wis mati, kangge sok. Mula sampe lek budal jamaah takoni, "Wak surga jamaah olehmu apa to yu?" Sok. "Wak surga deres Quran to yu olehmu apa?" Sok. "Wak surga sedekah yu olehmu apa?" "Wak surga pengajian olehmu apa?" Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah mi yakutin hamru alau arbauna baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian ngeten iki, karo Allah sok dibangune omah nang swarga sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Allah lek mbangune ora saiki tapi lho, kabeh redaksi ibadah ki sok. Sapa wonge haji mabrur, al haji al mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Haji sing mabrur ki ijole swarga. Swarga ki sok apa saiki? Wes, semua amal ibadah ki kanggene lek wis mati. Sok. Pengajian iki judule terus enek sing batin. Oh alah, jane ngeten mawon lho Pak Lukman. Sing puenak ben semangat ibadah. Piye yu? Ngibadahe kan bayar saiki ae. Ben semangat kaya nyambut. Akhirnya tak aturne malaikat. Malaikat enten usulan king melandangan. Ngibadah kan bayar saiki. Akhirnya karo malaikat diaturne Gusti enten usulan ke nganjuk ngibadah kan bayar saiki kersane semangat. Akhirnya Allah dawuh, lek ngibadah dibayar saiki donya mandekat. Mila Gusti wis to jajal. Jajal sitoke ya umumno. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan bar salat ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Sitoke tak bayar. Salat. Akhirnya jam 12 bengi malaikat ngumumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing marga nganjuk ingkang purun salat dibayar kontan tengah andhap sajadah enten yotor 100.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu, isuk budal nang masjid. Teko masjid langsung salat sunnah tahiyatul masjid. 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 100.000 tenan. Mari salat sunnah tahiyatul masjid, wong teko. Wis muga-muga panjang umur barokah yo. Makne wonge pipis. Nyampean tak omongi lek pengajian pempesan. Aja suwi-suwi. Mulai suwi ora betah. Kula ni anu Bu, lek enek wong nang pengajian kok mulih mesti tak gojloki. Karepku tak pengen mulih. Wong pengajian ora bendina lho. Ya ta yu.
Oh, tibane wong balik neh alhamdulillah. Akhire krungu lek sapa sing salat dibayar 100. Isu budal nang masjid, salat sunah tahiyatan masjid rakaat salam, buka sajadah oleh 1.000 tenan. Bareng ngono salat sunah qobliyah subuh utawa salat sunah fajar, rakaat salam, buka sajadah oleh 1.000 neh. Bareng ngono dikomati subuhan, 2 rakaat salam, buka sajadah oleh 1.000 neh. Pak, sampean subuhan tok mulih nggo 300. Mak cah 300, wong loro 600 kok niki terjadi. Sing ning sawah prei gak ning sawah. Nek Pak Dera ning sawah ra kere salate oleh duit. Sing duwe toko tutup. Napa yu toko mok tutup ora kere salate oleh. Sing dadi polisi leren nggih. Sing dadi lurah leren. Napa Pak Lurah leren ra kere. Aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara ibadah sampean dibayar saiki sing dadi petani leren, pedagang leren, polisi leren, dokter leren, perawat leren, lurah leren, kabeh wong beraktivitas leren, kabeh wong meksa. Mula salat gak dibayar saiki tapi dibayar sok nang akhirat ben donya ki berjalan normal, Pak. Sampai penceramah leren. Napa iki dundane nganjuk ranyang lek panitia lali ndak oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Nomor loro nyapa teng ibadah sama dibayar saiki. Ora dibayar saiki, mergo lek dibayar saiki sampean ra duwe nggen, sampean ndak punya tempat. Kok delendi cara dibayar saiki? Enek dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulih Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara sampean pendak Jumatan mulih nggo unta sitok saulan 4, 10 wulan 40 kok delendi? Kok delendi? Titipne tanggane untane ya akeh. Dibeleh sapa sing mangan kabeh duwe. Didol sing niku sapa kabeh duwe. Iso sampean gak entuk nggen, Pak. Arep adus ning jero cething enek unta. Arep ning pawon enek. Ning ruang tamu enek. Iso sampean mlaku tok bingung mergo sak dawane dalan isine mek letong tok. Mula ora dibayar saiki tapi dibayar. Mergo dibayar saiki gak duwe nggon. Iso sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah arep ning ndi ya Jumatan rasah budal. Lah nyapa golek suket angel. Sing nimpal letong ra. Mula karo Allah gak dibayar saiki dibayar sok. Allah wis nyiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tretong pisan ora saiki tapi jaluk dibayar saiki besok. Nek dibayar saiki kok delendi? Kanjeng Nabi dawuh sapa nge gelem salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh utawa qobliyah subuh utawa salat sunah fajar niku ganjarane khairum minad dunya wa ma fiha, luwih apik, luwih gedhi tinimbang donya sak isine. Nek dibayar saiki kok nyeleh. Dibayar nyaiki apa cok? Nyaiki apa cok? Loh, Mas polisi sampean mireng teng Malang, teng Gondang Legi. Enek pengusaha kaya raya. Duwe rokok jenenge Sayap Mas. Niku ngumumne sapa sing gelem tarawih nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger, Pak. Lah nyapa? Lah masjid musala sandingin tek kok. Lah kabeh do traweh rono nek nyengket nok. Oh akhirnya Masya Allah karo polisi dilereni, Pak. Karena apa? Menimbulkan kemacetan. Menimbulkan kecemburuan sosial. Mas leret. Dalane macet lho kok ngene lho. Sing tarawih ning masjid sampean wokek. Mesakne masjid musala sandinge lho. Mek dibayar 50.000 lho geger, Pak. Sampai kula lho komblitar meh budal rono tak. Lah mobilku tak isi wong 8 sedeng malah ya oleh 400 to. Lek solare 100 turah Pak Jian kuwi 700 dom cah 8 lumayan kok. Lha mula ibadah gak dibayar saiki, dibayar saiki donya korat karit. Mula dibayar, mula ning donya sitok sabaro. Yang pasti dunia akan kita tinggalkan. Lah wong lek mati siji kudu ditinggalan, nomor loro kudu duwe amal soleh. Mergo sok sing payu niku ibadah.
Wis mumpung cek durung ninggal ayo ngekehne ibadah. Aja kebujuk karo donya. Donya ki ngene iki yo. Lho iya donya ki duduk panggenan ayem kok. Sampeyan belani donya ki rugi, Pak. Lho sampeyan iki kaya apa donya ki duduk panggenan ayem lho. Ayem ning swarga lho. Donya ki panggenane masalah lho. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak, ra ndek duit, kakean duit. Lho wong iki saya akeh duwite saya masalah, Pak. Aku tak takon, sing dicekel KPK ki rata-rata sing duwite akeh apa sing ra ndek duit? Sing duwite akeh, Pak. Lho wong iki akeh duit tambah masalah, aku tak takon. Ning Nganjuk ki sing pegatan rata-rata sing omahe apik apa omahe elek? Omahe apik, Pak. Wong iki lek sugih. Duwe motor siji karo motor 5, masalahe gede motor. Ngapunten gak nyindir. Omah tingkat karo ora tingkat, masalahe gede omah. Jadi uang iso tambah bondone, iso tambah masalah. Lho kula winginane ngaji kok Kediri lembu. Mulih liwat dalan ngeten iki lho. Enek omahe apik. Jam 1 enek wong wedok enom ayu nutup pager. Jam 1 bengi rek. Sopirku tak omong iki lho wong sugih. Jam 1 rung turu, omah sandinge turu nglenger. Lah napa Pak Lukman? Lah tanggane ra ndek pager. Lho rumangsamu donya ki tambah akeh tambah tambah masalah. Urip ning donya dawuh wong Nganjuk sawangsi. Aja milik, aja iri karo tanggamu sing sugih. Mergo sing sugih ki ya ndek masalah, sing melarat ya duwe Mas. Godhong suruh lho kok sawang siji halus siji kasar. Lek kok geget padha paite. Tanggamu sing tumpakane Pajero duduk wong ayem kuwi wong kemeng. Mulai tanggamu numpak Pajero liwat ngarepamu ki wong kemeng liwat, ki wong kemeng liwat. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya masalah, bar dadi lurah ya. Lha sama takone Pak Lurah arep cek tas dadi lurah kena masalah apa corona. Saiki wis meh leren dadi lurah wis ndak nek nuwe. Mergo nuwe nek nggih ngoperasi merah putih. Saiki lurah wis sambat. Nek nuwe yo masalah. Donya ki wis ngene iki Pak. Urip ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tak dicekel digo mulih nang melandangan, ra oleh. Mari dioperne lha kok diuberne. Lah lek kok uber nyapa kok operne kuwi. Aku ndelok wong bal-balan kaya wong kemeng Pak Lurah. Iki Menteri Olahraga wis tak peseni, Pak Menteri tulung wong bal-balan, wong 22 kon nggawa bal dhewe-dhewe aku. Yo. Mula sampeyan ora usah kebujuk, sok lek enek pilihan bupati, pilihan DPR, pilihan presiden. Lek enek wong muni ngene, kowe milih parteku, lek parteku sing mimpin. Barokah lancar eleh pret. Donya iki lurahe sapa ae, melandangan ya panggah Mas. Presidene sapa Indonesia ya Mas. Sampeyan delok. Wis sampean aja percaya Pak. Yang memimpin bangsa ini dari kami. Wah, akan ya. Pret. Sampeyan ora Pak Karno ceblok karena masalah diarani Orde Lama. Pak Harto ceblok karena masalah diarani Orde Baru. Lajeng Pak Habibie, mudhun Pak. Maju neh ndak iso mergo duwe masalah ngeculne timur-timur, Pak. Lajeng Gus Dur, sampean bersani kurang hebat kaya apa Gus Dur? Masalah Pak, difitnah Brunei Kid, ceblok diganti Bu Mega, turane Gus Dur. Kuwi turane Gus Dur Pak kuwi. Maju neh ra tau dadi mergo duwe masalah kirene ngedol Indosat. Wes, mari ngono diganti Pak SBY, wah ya dikuyo-kuyo mergo ninggalne Hambalang. Mari ngono diganti Pak Jokowi, bayuh tambah mesakne iki. Wis dadi presiden dikuyo-kuyo, bar presiden wis tukaran karo Roy Suryo, era barbar. Lha Pak Jokowi kan melas. Jadi ijazah palsu. Padahal UGM muni ijazah asli, sing ngetokne lho muni asli. Roy Suryo panggah muni palsu kok. Mula sampeyan nek pengen ijazahmu asli apa ora takon Roy Suryo, Pak. Padahal Roy Suryo ki Indonesia Raya ki lho ora apal. Lah yo nemen to.
Aku ini menteri Indonesia Raya rapal dan nelongso iki ya sitok iki, Pak. Tapi ya wis gumbu ya wis Pak. Sono kuwi saiki Pak Joko Pak Prabowo bae yo wis ning TikTok liyane nyihat donya iki ya wis ngene iki. Maknane ngene lho yo, ning donya orang ibadah masalah, sregep ngibadah ya masalah. Pancen donya panggenane masalah. Tapi maksudku ngene, sampean iki lek ning donya sregep ngibadah, iya masalah, tapi sok ning akhirat insyaallah gak ndek masalah. Maksudku ngene lho. Lek ning donya orang ibadah masalah, terus ning akhirat kalau masalah neh. Lha terus kapan nemu ayem? Lho lek ora salat ayem, ora sah salat. Wong sing ora salat ki ya mumet, sing ora jamaah ki ya mumet. Padha-padha mumet jamaah, oh, dene mati kok ora mumet. Ning donya waduh wis melarat gak salat. Wes ning donya golek pangan sing dipangan sesuke bingung, wis ra salat biyo. Ning donya mumet, ning akhirat mumet neh. Kapan ayem iki lho. Enek to? Melarat enggak nyolat enek apa ya? Wis melarat enggak nyolat, terus ayemmu ki lho kapan? Melarat enggak nyolat, ayemmu sesuk lek pedhok tanggamu melarat gak salat bung ana melarat gak dolat terus ayemmu oleh wonge nguber mlayu-ayu. Ndok arep kula ki awake dhewe melarat iya. Tapi sregepoki dene ning donya kangelan insyaallah sok lek wis mati lho ora kangelan. Melarat gak nyolat terus ayemmu iki sing melarat gak salat batin, tanggemu omong apa? Lho sing tanggumu niki ning melandangan, enek wong sugih, tumpakane pajero, tumpakane rebon, sawahe ombo, tokone gedhi, omahe tingkat. Salat ki lek ra jamaah ra gelem. Salat ki lek jamaah maghrib tembus isak, Pak. Jumatan iki lho budal jam 09.00, Pak. Wis sugih sregep ibadah, donya barokah akhirat, Pak. Iki lho wong sing hebat iki. Napa enten ning Blitar, Pak. Duwe toko gede, krungu azan tutup, tokone kok tutup, tinggal ngalih, Pak. Astagfirullah. Lek jamaah maghrib mboten nate kondur Pak lek rong isaan pisan. Jere wong-wong Pak Lukman niku lek budal Jumatan jam 09.00 Pak Lukman. Kula iki ora percaya Pak. Tumpakane iki motor larang iki. Toyota Camry niku. Sik duwe Pajero Pak. Duwe walah omah iki tingkat 4 Pak. Jam 09.00 iki budal jamaah Pak Lukman. Kula gak sengaja satu saat petuk tiang niku Pak. Lah kok kula ning pasar ngeteri bojo kula jam 09.00 dhek budal Jumatan. Subhanallah kowe menang apa Lukman? Duwite akeh kono, ngibadahe akeh kono. Terus kowe ning donya menang apane? Lah sing melas iki melarat, enggak nolat. Terus ayemmu. Bene yu awake dhewe melarat sing penting sregep jamaah. Melarat, enggak nolat. Terus ayemmu. Kolek mulai pengajian kabeh wiritane kuwi melarat gak nolat terus ayemmu enak apa ya yang melarat gak nolat wong iya teko gawe kacamata apa ya wis jabatane lurah dhuwur terhormat ngibadahi sregep ning mencak niki melarat nggak nyolat terus ayemmu lalek selebritis ning Jakarta ke lho Pak Bu sugih arep tuku jet pribadi arep tuku kapal pesiar arep lunga nang nggih keturutan ngapunten arep golek wong wedok model apa keturutan sugih cara ning donya ora salat kok ya ning donya ki lho tau penak cara sok ning akhirat petuk karo sing melarat kan sing melarat muni ye kowe saiki padha karo aku ora penak sing sugih lak muni ngene tapi ning donya kan penak aku
Timbang kowe ning donya melarat gak dolan terus ayemmu. Dil nggih. Urip sadurunge mati siji kudu duwe ting. Nomor loro kudu sregep iba. Karena tinggalan kuwi dawe Quran inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Dawe Allah aku sing nguripi wong-wong sing wis mati. Lan aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan, ora mek kebaikane tok sing tak wales lan tinggalan-tinggalane diwales karo Allah. Alhamdulillah teng mriki enek wong bangun musala kena gawe ting wis awake dhewe sing bagian ngiseni musala. Jamaah Bu nggih. Nomor loro kudu duwe amal ibadah sing akeh. Nomor 3 sadurunge mati kudu piye? Iki dawa lek diceritakne. Krana wis bengi. Sing nomor 3 ora tak terusne gak cukup sak jam. Ki apik. Apik sing nomor 3 timbang nomor 1 karo nomor 2. Tapi mergo wis bengi. Apik sing nomor 3, apik sing nomor 3. Awake dhewe iki sadurunge mati kudu duwe tinggalan, kudu duwe amal soleh. Sing nomor 3, apik. Ini lek tak terusne sampai bengi. Main-main apik sing nomor 3 tapi wis bengi. Piye apa ngene mumpung Pak Lurah rawuh, sok mben ngundang neh ngene ya. Pun niki ingkang saged kula aturne minimal kalih duwe tinggalan, duwe amal ibadah. Mugi-mugi sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Maringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah.